kuwi mau memang ora ana perjalanan menungso sing sempurna. Nek aku njaluk tulung iki mau sing dimaujude lokasi iki mau bayangan awake dhewe. Nah, terus musyawarah nek bumi. Ilmu Pak Man sing ngomong aku. Kenapa kok iki mau tak kon nyuwarake? Ora tak kon nyuwarak, nek aku sing ngomong. Krana pengen ngerti bener. Jadi sejati nek bener iki mau umum ning nek sejati iki mau benere Gusti Allah. Jadi Nabi Wali iki mau disiri. Durung saya Sedo. Disiri iki mau apa? Diserake. Nek ning gone Quran ditaklid samar. Samar-samar iki mu berarti sing weruh ora sembarangan wong. Tujuane apa? Tujuane ngene Kang Nurdin. Piye polahe umat sakbare ditinggal ora ana sing digawe tula. Ning roh tetep weruh. Nyatane dus salah kabeh. Begitu juga iki tak baleni aja salah-salahan. Aku njaluk tulung jenengan neruske iki mau bangunan lokasi bayangane awake dhewe menungso digawe saka lemah. Dadi musyawarah kanthi rasa sak lembut-lembute rasa ikhlas sak jero-jerone ikhlas. Karena apa? Gen iki mau kabeh iso do malu ngrasake nek. Dadi gawe lokasi ora iso sakar. Karena apa?